Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anak, pripun kabaripun enjang menika? Mugi tansah pinaringan kesehatan. Enjang menika kita badhe sinau napa nggih? Oh, sinau basa Jawa enjang menika. Patemon 3. Babagan cara gawe karangan. Cengkorongan karangan utawa tata cara gawe karangan. Kaping 1 pambuka karangan. Kaping 2 wose utawa isi karangan. Kaping 3 panut karangan. Nalika gawe cengkolongan karangan sing kudu digatekake yaiku 1 gawe cengkorongan karang miturut tema. 2 nemtokake tema. Kaping 3 nemtokake irah-irahan kang trep karo tema. Tuladha contoh tema karangan. Temanipun kedadean alam, irah-irahanipun banjir. 1 pambuka. Wonten pambuka isinipun pentinge njaga lestarine alam. Contoh menawa ora njaga lestari alam. Contoh menawa bisa njaga lestari alam. Kapale inggih menika wose utawa isi karangan. Isinipun apa wae sing njalari banjir. Paedahe njaga supaya ora banjir, kapitunan menawa banjir. Lajengipun penutup nomor 3. Isinipun kepiye carane njaga supaya ora banjir? Ngajak supaya ora banjir. Coba gatekno gambar sing kepacak iki, banjur gawe paragraf nelakake gambar. Nelakake gambar niku napa? Ngenehi penjelasan gambar. Nomor 1 inggih menika Gunung Merapi utawa gununge jeblok. Nomor 2 inggih menika gempa bumi. Nomor 3 inggih menika angin puting beliung. Nomor 1 inggih menika tsunami. Nomor gangsal inggih menika banjir bandang. Gawea karangan kanthi milih salah siji saka gambar mau. Aja lali tata urutan gawe karangan kang bener. Damel paragraf ditulis wonten buku basa Jawa. Lajeng ngirim tugas menika lewat WA dikirim wonten guru kelas piyambak-piyambak. Matur nuwun, sugeng kepanggih malih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.